Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengko kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan mujudaken komunitas paguyuban ingkang begja rahayu, gesang sesarengan sing penuh kebahagiaan. Selamat berhari Minggu. Dinten menika kula panjenengan mlebet ing minggu kaping sekawan mangsa Paskah. Waosan Injil ngajak kula panjenengan kados pundi anggenipun sujarah lan mujudaken komunitas paguyuban sing begja rahayu menika nggih kedah liwat dalan sing bener, liwat cara sing bener. Cara utawi dalan sing bener kados pundi? Injih margi utawi dalanipun Gusti. Lan lumantar Injil dinten menika Gusti Yesus paring pitedah dumateng tiyang kathah bilih panjenenganipun menika pangon ingkang nuntun lan dados tulodo tumraping mendo-mendo dalem. Mendo-mendo dalem tepung kalian swanten dalem Gusti lan ngetutake tindak dhateng pundi pangonipun. Lan ugi Gusti mralambangaken diri kados lawang tumraping mendo-mendo dalem menika. Lan lawang menika dados dalan sing sah lan resmi mlebu metu kandhang utawi omah. Yen ora liwat lawang berarti ya bisa dicurigai, diduga penjahat, pencuri, perampok lan sapanunggalane. Kula panjenengan katimbalan sansaya pitados ing Gusti Yesus ingkang nuntun mendo-mendo dalem wonten ing gesang sing langkung begja rahayu, lan mendo-mendo dalem nggih katimbalan supados tansah niteni swanten dalem Gusti ingkang dados pangon utami. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab 11 ayat 1 ngantos dumugi 11. Nalika samono Gusti Yesus paring pangandika mangkene, Aku kandha sak benere, sing sapa mlebu kandhang wedhus ora liwat lawang, nanging mlumpat pager, iku maling lan grayak, nanging sing liwat lawang iku pangoning wedhus. Pangone diwengani lawang karo sing jaga, lan wedhus-wedhuse padha niteni suarane. Wedhus-wedhus mau diundangi jenenge saka siji lan digiring metu. Yen kabeh wis metu, pangone banjur mlaku ana ing ngarep, dene wedhus-wedhus padha ngetutake, awit padha niteni suarane. Wong liya mesti ora dietutake, malah ditinggal mlayu, awit ora kulino karo suarane. Mangkono Gusti anggene paring pasemon, nanging wong-wong padha ora nyandak apa sing dikersakake. Gusti Yesus banjur ngandika maneh,
Aku iki lawang dalane wedhus-wedhus. Kabeh sing tekani ndhisiki aku iku maling lan grayak lan ora direwes wedhus-wedhus. Aku iki lawange, sing mlebu liwat aku bakal rahayu lan bakal mlebu metu lan nemu pangonan. Maling tekane mung arep nyolong, gawe pati lan gawe rusak. Balik tekaku mamprih uripe lan urip sing subur. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil ing minggu menika kanthi cekak aos Yohanes paring pitedah bilih Gusti Yesus menika dados pintu utawi lawang tumraping mendo-mendo dalem, tumraping para wedhus. Lan naminipun lawang menika temtu dados dalan sing resmi, dalan sing sengaja digawe, sing fungsine utawi tujuane kanggo mlebu metu supaya aman, supaya nyaman, supaya ya kepenak. Jarang banget tiang gawe omah utawi gawe kandang kuwi le gawe pintu bebayani utawa pintune angel banget nggo liwat, nggo mlebu metu. Jarang. Ning mesti tiang gawe lawang kuwi ana ing papan sing strategis. Yen omah lawange biasane ya nimbang dalan utama neng endi, lawang ngarepan mesti digawe sing madhep neng dalan utawa penak nggo mlebu metu yen saka dalan utama. Yen Gusti Yesus lajeng mralambangaken diri dados lawang, ateges menika paring pitedah dumateng para mendo. Kula panjenengan sami awake dhewe ya kudu liwat lawang sing sah, lawang sing bener, lawang sing resmi. Injih menika Gusti Yesus. Gusti Yesus dados lawang kanggo mlebu metu neng endi? Temtu kemawon saking donya nuju dhateng swarga. Awake dhewe dadi wedhus-wedhus sing saiki ana ing kandhanging donya, sing dipakani dening Gusti, digoleki ramban dening Gusti, diayomi, dijaga karo para malaikat, para suci, lan maneka warnisih nugraha ingkang dipun paringaken Gusti supaya apa? Awake dhewe dadi wedhus-wedhus sing sehat, sing kuat, sing tansah bangun paguyuban. Aja ngasik neng kandhang dadi wedhus-wedhus sing mrosal, sing anane mung gawe masalah, anane mung nglarani wedhus liyane, bijiki lan gawe rame. Lan kula panjenengan ing sakmangkih kedah liwat pintu Injih liwat Gusti Yesus. Ateges kula panjenengan ya kudu nyekeli Gusti Yesus, ngetutake Gusti, supados menapa awake dhewe dumugi wonten ing swarga, padang rumput yang hijau. Awit Gusti Yesus kala wau estu ngandika kanthi cetha, sing mlebu liwat aku bakal rahayu lan bakal mlebu metu lan nemu pangonan. Menika pitedah dalem Gusti, bakal rahayu, bakal mlebu metu lan nemu pangonan. Mugi-mugi mlebet ing minggu kaping sekawan mangsa Paskah menika kula panjenengan sansaya gentur lebet anggenipun mujudaken iman kapitadosan ing ngarsa dalem Gusti. Awit ing Gusti Yesus menika kula panjenengan bakal nemu karahayon. Lan ing tengahing donya menika mugi-mugi kula panjenengan nggih sansaya wantun asung paseksen menggaing sih kawilujengan, sih karahayon ingkang bakal Gusti paringaken yen pitados ing panjenengane. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.
Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.